kita mana loro loro Del bendina kok loro tapi gak apa-apa wes kuat. Oh iya wes bangkok bener ah tarusi Della Monica masih rasane ati nganti ra bisa lali tresna tulus sangko ati tilarani sayang opo kowe eling aku pian sing bot tinggal tanpa mesane kowe ninggal aku pas sayang sayange lunga meninggal tatu banget lho. Tapi wis bakok. 16 tipe. Tatune nganti ku loro rasane, nganti koyo diiris-iris rasane. Merko nalika aku sayang-sayange, kowe wuto tresna cukup samene. Kerontang-rontang ati rasane, koyo ra iso tak ibarata among merko masalah sing sepele kowe duwe tresna liyane. Yo tresna liyane
barakne tresno lho. Lah